Seno Sadewa. Sakunti, ergoto. Oh, sifat kantor kanggo ngambari kakek Kusowa. Ayo, yen panjenengan tanjung aku. Mana aku? Apa lu pengen den? Wah, tuh, belum aku gaten kamu.
swaning pakuwon ketiwasan Kang Prabu anak Anggirdosa tiwas wonten ing Tegal Kurusetrapan paman sakuni kados pundi yen mekaten bidhalaken para-para inggih bidhalaken para-para paman inggih kula nyuwun pamit Angger